B. Kelas 7B sakmenika dipun siapaken rumiyin. Sapa sing nyane? Sing nyane seperti biasa. Siap. Berdoa mulai. Selesai. Beri hormat, Ibu. Kowe mangkat sekolah, dek mau sapa sing lewat halaman sekolah? Lah. Sing lewat ning orang-orang kono? Ning halaman sekolah kowe ngerti apa ning kono kuwi? Parkiran. Saiki kowe kelingan ora nek nggon ngisor kono kuwi mau eneng apa pot kuwi panggone sing ngendi lho kidul etan kulon kali ya nggih sakmenika Wina badhe ngulang deskripsi niku napa gambarke lewat lesan contone sapa sing iso sing wis tau deskripsi sampingan sama ada deskripsi Derek? Oh yes, tak paringi pengalaman. Saiki gawe tak tunjuk kelompok ya. Kelompok iki hari ini kelompok 1, kelompok 2, kelompok 3, kelompok 4, kelompok 5, kelompok 6, kelompok 7, kelompok 8. Tak jauhi mandat, kowe neliti, kowe ngamati sing ning nggon halaman sekolah kuwi ana apa bae ning nggon kono. Ana apa bae? Posisine kuwi nang endi? Critakno ya mengko ning kelas. Bubar kuwi ning nggon kono kuwi nek saka halaman sekolah nyawang ning ndi ketok apane? Ketok apane? Ketok dalane. Apa ketok? Ketok kancamu lagi belajar. Atau nggih? Sakmenika mangke kula wektari 5 menit saja untuk melihat. Boleh membawa kertas cuma untuk mencatat di sini aja. Apa ada parkiran? Apa ada apa? Yang penting tidak boleh mencatat di bawah. Nanti kita mencatat, menuliskan atau mempersiapkan dua maju di mana kelas baik. Sampai nggih? Terus sama siap? 5 menit. Iki jam 8 kirang, jam 8 kirang. Mangke jam 8 langkung gangsal menit. Wonten ingkang betul jam? Mangke di Jawi Bumita munggah malih. Sakmenika siap? Siap. Kelompoknya mana? Gurunya sedang mengarahkan.
gitu. Mengandak sampai pikantuk bahan-bahan saiki diracik. Iso racik digawe karyawan dinggo maju bahan maju mangke. Deskripsi halaman sekolahku. Nah, terus ditulis yang nggon kono ono apa? Rene. Anak menawi 5 menit menulisnya bisa tergantung tulis mangke bicara
Mas. Tidak merene. Perhatikan ya. Bapak Ibu kang senang. Sisih kulon ana parkiran kendaraan bulan ana praktik mesin sistem kawruhi Surakarta. Sisih kulon kanthi ana parkiran bocah-bocah sing resmi kang Surakarta lan gerbang mesene Bali. Oke. Nah, aku nangis. Ditutup. Ditutup saya mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan enten bak sampah ing sampah.
Tumis lantai, ayo. Jamnya 1. Tidak usah diulang, apa yang kalian lihat saja. Tidak usah ngomong. Tepuk tangan. Yang lain menghargai temannya. Kelompok selanjutnya.
Deskripsi kuwi gambarake apa ingkang wis diamati. Jadi jenenge deskripsi kuwi berhubungan dengan panca indera. Apa yang kalian sentuh, apa sing dilihat, apa sing dirasakan supaya kanca-kancamu kuwi padha bisa padha ngrasakne apa sing mbok rasane ulati lan didemok ki mau. Nanti nggih? Nggih. Sameneika sampun telas dipun tutup rumiyin. Tutup rumiyin. Kedua. Ya, gerak. Udah, mulai. Selesai. Kemudian, Mak.